sugeng pinarak midhangetaken ing parang ngersaken kondur anamung tansah nderekaken mestuti rahajaning lampah mugi tansah mlayu wilujeng ngantos dumuging dalem nuwun matur nuwun. Konjuk dumateng para kadang sutresna ing taksih kepareng pinarak nuwun. Kepareng kula dherekaken ngrantos sawetawis piswanipun para kadang juru pengarih angemuti anginipun kepareng pratiti saken inggih menawi taksih kathah tumpangsu mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangestu. Monggo Pak Sis kula dherekaken nuwun. Taksih pareng sasarangan kalin para kadang warang gono beksa trimanunggal ingin pareng siyaga makaryo asum swagata manem brahma rawuhipun para kadang sutresna langkung-langkung ingin sampun kepareng nampi tandha beksa mapan wonten ing sasana langen budaya ingin tinindihan ingin tinindihan panjenenganipun Ibu Warti ingin kadhereken yoniki Mbak Tini Kuncoro mewah Nimas Ayu Asih. Mila paningaten sang yen para nggah mewah para miarsa sukun dalu sugeng pitakatane. Lera pas pi ta warna nek kusum ning pu Samulat
Rokok jambu bungkusnya kertas,
Jan krimis di Jawa Timur kalau rindu kirimlah SMS jangan menangis di tempat itu. Esok nakir sore nakir di takir godong baru. Esok mikir sore ya dipikir dipikir amung liramu. Kodong ciper kodong etelo jenang katul jenang ekulot wong dipikir kok ora kroso jebel seliramu ora tresno. Mane mane man iman piting klopo klopo keparengan daraken gendhingipun angka kalih panjenenganipun Pak Sis.